tembungan. Ajine raga kuwi saka busana. Ajining diri saka lati. Ajining awak saka tumindak. Ajining diri saka lati. Wong ki nek omongane apik kuwi mesti diajeni karo sapa wae, Mas. Nah, ngono lho. Wong ki anggere omongane apik, omongane penak, suarane apik, suarane penak kuwi mesti regane larang. Contone kaya Mas Alek. Suarane apik, suarane penak, payune ya larang. Ngene iki lho 40 sewengi cekel tangan. Suarane apik mesti diregane larang. Sinden ngene iki sewengi. Suarane apik. Ora mati 5 juta sinden iki mergo suarane apik, ajine diri saka lati, angger suarane penak mesti payune larang. Dadi nek suarane apik mesti payune larang. Payune larang. Wis mesti wi. Mesti. Kowe ngerti sapi? Sapi yo ngerti to kok iso. Sapi ke suarane piye? Suarane sapi yo wah ngono. Kuwi apik apa elek? Yo elek wong wah ngono kok. Wong elek kok dhewe ndek besar kae malah payune larang. Suarane wah ngono tok malah payune iso 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalahe kon muni wah no, payu 40 yuta. Kudu mikir do iki. Kudu mikir iki lho. Mosok enek dalang kok dipadakne karo pedet. Lah iso ta. Wong dalang kok mbok padakne karo pedet iki lho. Jarimu nek suarane apik. Suarane apik, payune larang. Sapi suarane. Wah, apik apa elek wi? Elek. Elek kok malah payune larang. Dek ben besar ke lho. Payune malah mung wah ne 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah kon wi. Wah ngono. Payu 40 yuta, renek wong ngenyang blas. Lho, tegese iki ajining raga ki saka busana. Wong ki angger busanane besus, busanane apik, busanane pantes, kuwi mesti payune ya larang. Nah, contone kaya Mas Alek, nganggo kejawen jangkep, blangkon, beskap, jarik, ketok miyayeni, ketok mibawani, payune ya larang. Semono uga sinden. Lho, nganggo kebayak, nganggo jarik, berukut, ketok rapet. Payune larang mergo ajine raga kuwi saka busana angger brukut angger rapet mesti payu larang mesti wi iya kowe ngerti purel ning karaoke kowe ngerti purel ning karaoke ora enak atiku parake kok merono piye maksudmu lho kowe ngerti purel ning karaoke kae yo ngerti lah roke iki lho malah sakmene gitu roke ming sakmene kae malah 8 yuta 9 yuta sewengi jajal sinden iki berukut kaya ngene iki payu 8 yuta 9 yuta malah sing sakmene lho malah payune larang ora oleh dipadak roke sing sakmene iki payune larang sinden sinden iki lho paling lebih 750 lho sementok weh pelecehan kuwi lho kadang jadi potong karo dalang padamu nek kowe iki aja ngono lho nuwun sewu Mas Dalang nggih di sini itu yang berkuasa penuh itu dalang. Kekuasaan seorang dalang itu penuh dalam pagelaran malam hari ini. Sebutannya wae dalang. Dalang kuwi tegese ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dienggo, sing elek ayo ditinggalke. Kowe aja ngino karo dalang, aja ngenyek pegawean dalang. Dalang kuwi gawean sing abot, rungokno kupingmu. Dalang kuwi abot. Dalang kok abot apa ngangkati gamelan? Apa masang debok? Wong teko-teko ari lungguh karo tok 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 kok muni abot. Ngone 50 dinyang ra oleh. Aduh kok ngentahi neh. Ngene lho Ndol, dalang ki gawean sing abot. Abot ki apa ngangkati gamelan, apa nata debok, apa ngangkati diesel? Ya ora. Tegese abote dalang kuwi melek tekan pada esuk. Wong yagane kok apa ya turu, wong ya melek teko esuk. Nyuwara terus lho. Wong sinden iki kaya bisu wong ya nyuwara teko esuk. Tegese ngene lho. Kok ora perkara melek, ora perkara apa. Berarti seorang dalang ki mergo dalang ki tanggung jawabe gede. Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Ngono kupingmu ya ora iso. Kok ngentahi kowe iki? Ora iso. Sukses orane pagelaran bengi iki tergantung dalang. Ora, suksese pagelaran bengi iki ki ora perkara dalang. Lah tergantung apa? Tergantung genset. Enek dalange, enek yogane, enek sindene, nek renek jensate apa arep garingan, arep pedhot gorokane apa piye? Wah, yo wis